Anak Muda Sultan ya. Nah, ini bener lagunya. Dari tadi sayangnya koplong-koplong. Apa? Spesial. Spesial buat Mbak Dijana, segera lagu. Yang lagi mikirin seseorang. Raga menang katon anteng, cari si mandeng, ningati kedereng-dereng, rindu Desi, lengkang. Yang punya isi dewek habis ini Bunda Desi. Rasane wong lagi demen. Pengen tangon wong ayu. Pripun kang lagi demeni sama. Lagi demeni wong lanang masa ning wong wadon. Saumpama kakang pengen meruoni. Ya sampeane pengen berubah ngono. Ya pengen. Ih sampean mak kepo. Jawab sing jujur. Iya pripun. Seneng apa nek kakang coba? Bature. Suwun sangat manis.